Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshi 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahilina qalu salama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula hormati Bapak Nakapedana, ingkang kula hormati para Bapak Kyai, ingkang kula hormati para Ibu Nyai, Ibu, Mbak-mbak, Bapak-bapak, lan sedaya. Monggo lan rumiyin kita mujudake raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amat saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita sedaya ditakdiraken saged rawuh wonten Masjid Shirathul Mustaqim. Polres Magetan, mugi-mugi langkah kita sedaya saking dalem menika dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun kabaripun Ibu sedaya Bapak? Mugi-mugi ingkang kawula wonten majelis niki sareng inaringan sehat wal afiat lahir batin. Inaringan keluarga ingkang tenang, tentrem, bahagia. Inaringan rezeki ingkang barokah lan kathah. Menawi wonten ingkang sedih mugi-mugi diparingi bungah lan seneng. Amin. Menawi wonten ingkang gadah masalah mugi-mugi ditolong diudari dening Allah. Menawi ingkang tesih gadah utang mugi-mugi diparingi dampe lan anggenipun nyawa. Amin. Lan mugi-mugi malih ingkang diutangi boten pun sawi. Amin boten Ibu. Amin. Amin. Yakin apa mesti ngabul. Kalau takut malih Bu, sekarang dengan kula pesane tinggal mriki. Wah, kabeh. Ya saya satu lagi ingkang menawi ingkang sepuh sami upayu lan nice netis napa. Tapi bebas payu nggih. Alhamdulillah. Terus pertanyaan kula, non saya ini nek tendian mau ngene sedaya. Jawi lho Bu, bener iki. Niku nek teng Jawi, nek teng Jawi ngeten lho Pak. Iki payu diberi papan brose. Iki ya payu kok aja. Tapi ngeten griya.
Lah dalan nuju teng surga niku nggih tekan lewat ilmu. Dados kula lan panjenengan sedaya ngaos iki dalam rangka belajar bersama nuntut ilmu. Iki ilmu kehidupan lho Ibu. Boten teng sekolah niki. Ilmu kehidupan. Saya ilmu itu penting. Nggih kita sedaya supados dalane ayat ingkang kula waos wau menika surat Al-Qur'an apa Bu? Al-Qur'an ayat 63, 64, 65. Nah, biasanya ingkang kula waos itu ingkang kula badhe ngaji. Teng ayat itu diterangkan wa ibadur rahmanil ladzina yamshu 'alal ardi hauna. Maksudipun hamba tiyang orang yang dicintai dening Allah. Cinta jenengan kata persepsi cinta terbayang ya jenengan iki nangkep jatuh cinta ini Pak Endo Bapak Endo senang banget deh saat ini masih jatuh cinta nggih Bapak Endo rasanya senang toh nggih Pak nggih yang jalur nek cinta nang istri kok mas bendino diparingi yo yatra lumayan entek sih sembuaran itu dimasak boleh supaya mantap Bu sampai nanti mulai bersih ayu masya Allah nonton itu jangan ekstrim ya telo semakin goreng dan itu nanti yang masalah cinta nah ini sing cinta ini Gusti dan itu cinta dimakan manusia. Tiang ingkang dicintai dening Allah. Singkat ya kalau sebut baru menika nomor setunggal hamba tiang ingkang rendah hati. Ingkang berjalan di muka bumi dengan rendah hati. Rendah hati itu apa sih? Boten sombong. Rendah hati itu pinter tapi tidak merasa pinter. Sugih tapi ora rumangsa sugih. Ayu tapi yo ora rumangsa ayu. Duwe jabatan dhuwur tapi yo ora rumangsa jabatane dhuwur. Lah tiyang ngoten niku dicintai dening Gusti Allah. Pripun Bu? Saged dipahami? Kebalikannya yang apa rendah hati yang tinggi hati. Nek yang rendah hati wau dicintai dening Allah. Nek yang sombong berarti dibenci dening Gusti Allah. Tiang rendah hati niku nek tiang ku ibaratne kados padi. Besok padi Bu. Pantun iki lho sing ada pantun nggih. Pantun itu saya tuwek, saya mundur. Tiang niku nek semakin berilmu, saya sopan santun. Kok enek pani tuwek kok jenengan ae. Berarti pani apa Bu? Pani gabung. Pani gabung wis ganti kali segala sampe. Jadi Bupati Mane pani kok jenengan ae berarti pani gabung. Kok pani ora kowe. Nah, itu maksudnya ilmu saya tinggi, pengetahuan saya tinggi, iman saya tinggi, saya rendah hati. Ini yang ku ngajeni. Ora gampang ngeloni, ora gampang menghina. Pripun Ben? Yes. Nek tiyang sombong, kok saya iki tiyang sombong. Rumangsane kaya wis sugih-sugih dhewe iku. Jawane duwe sepeda motor. Are sakniki lho enak lho, enak dhewe. Masane sugih tiyang sombong lho nggih. Sak desa iki sing sepedane anyar dhewe. Oke, teras-teras bel. Wah, bayar lampu hati-hati. Si Mane, pikiran sih kan gak usah. Yumi lewat tabrak. Walah, sopo iki yang sok. Itu sebabnya apa? Rumangsa harta itu lek ide. Ada harta itu terima sih kan gak usah. Nah, terus yang rumangsa ayu. Aku paling
digo kaca nggih. Selerae dhewe kuwasa ayu. Sewu yang ku ayu to ganteng iku asline manis kulit tipis niku. Sing penting iku atine ingkang sae. Lah napa kok wonten? Nggih, tiyang niku nek ayu ayune mung 1000. Niku umur 20 sampai 30. Ibarate permainan itu bola itu sepak bola. Dengan mereka ini sepak bola bal-balan. Sing main lah kata toh. Pinten? Rolikur rebutne bola siji. Wong siji lho rebutne wong akeh. Iku sing umur 20 sampai 30. Sing delok pinten ta? Nggih, pripun? Kerjaan nggih. Nek umur 30 sampai 40 ibarat main bola kok. Sing main kan pinten? Paruh. Artinya pinten? Paruh nggih. Bola siji. Oke nek umur 40 munggah. Iku ibarate tiyang main bola tenis. Sing main kan pinten? Iku direbutne tiyang kalih. Mungkin nek umur 50 munggah ibarate bola iku main bola apa niku? Bola bola Bu. Sing main kan pinten? Sudah damel ngeten iki lho. Tik ngono matur. Mungkin dipantani dijupuk dilelep nek bola. Lah iku ibarate ngono. Soale ngandani kecantikan karo ketampanan niku saged luntur. Lah sing terus iku napa? Tidak rendah hati. Kecantikan, ketampanan itu pinaringane Gusti Allah. Tidak saingan, boten damel apa? Kesombongan. Nah, tiyang ingkang sombong niku berarti dibenci dening Allah. Nek tiyang ingkang rendah hati disenangi dening Allah. Niki kepinteran juga. Rumasane wis pinter. Pengen saku. Menurut saya nggih, Bu. Nah, ini acara manten. Muga-muga pernikahannya Mas ini ku samawa, sakinah mawa. Wali langsung tampil. Muga-muga pernikahannya sakinah mawa. Berene. Muga-muga sering sakinah mawa. Ini apa ya? Wa Fatimah. Muga-muga pernikahannya sakinah mawadah wa Fatimah. Kabeh ngerti yu Fatimah. Sing jenenge Fatimah ya. Fatimah to Pak Le. Warahmah. Sakinah mawadah warahmah. Fatimah sing tampil pinter kadang boten saged niku berarti tiyang boten rendah hati. Kemudian ya Bu, jenenge Fatimah ngamuk. Berarti tiyang ingkang rendah hati dicintai dening Gusti Allah. Nek tiyang sombong tinggi hati dibenci dening Gusti Allah. Nggih menungso nek tiyang rendah hati nggih krono ta? Nek tiyang sombong tiyang sampeyan nggih boten krono ta? Walah kan niku diwet pisane kok sombong. Ngoten nggih. Makane itu monggo kita angen-angen belajar rendah hati. Terus nomor kali wa idza qala fajahiluna qalu salam. Ini tiyang nomor kali ingkang dicintai Allah niku menawa wonten tiyang bodho ngelok-ngelokne menghina, mengejek, qalu salama. Diucapne balesan ucapan ingkang sae, ingkang menyelamatkan. Maksudnya ngeten, jenenge teng masyarakat nggih macam-macam tiyang lho Bu. Ya sing omongane enak, enek sing omongane gak enak, enek sing usil, enek sing boten. Nah, kita pun ngaos. Kita menawi wonten tiyang niku usil omongane gak enak, ojo dibales padha elek. Nek tiyang apik diapiki pun biasa nggih. Nek tiyang elek di apiki ojo dielek. Elek mungkin padha elek lho. Lah terus kiai tirakat ingkang gedhe, tirakat yang besar itu napa? Duwe ati apik, apikan.
Boten usah dilok polu salah ucapno balesan sing menyelamatkan. Sing angel ditahan. Apa Bu? Ditahan. Dipaksa. Terus kudu ngelokne kan kudu ngebros. Ditahan. Wal kadimina itu. Nek iku tentang bahasa Arab niku artine tremos. Nanti Bu tremos. Jawabane adem to. Jawabane panas. Artine yo panas tapi sisa menahan. Terus nek dina dia niku membalas dengan balasan ingkang itu dipaksa Bu nggih. Dipaksa alhamdulillah aku selamat dilokne wong iku bales. Berarti selamat. Alhamdulillah. Pripun Bu saged pamit niki teranipun. Monggo mas selawatin. Selamat apa sing dengan teman? Budak apa? Sholawat rohatil saged. Teman kok rohatil ya tastu wilayahil maulidi wa bari'un nuri abdu mimani ahmadi. Rohatil Ahmadi
ujiane saya dhuwur. Nggih kok sakjane nggih. Semakin tinggi layang-layang jenengan pirsa layangan. Saya dhuwur layangan itu saya munggah. Angine kuwi yo saya kuat. Debese kuat itu. Saya kuat. Saya derajate dia imane saya kuat. Cobaane yo saya Sompon sewu, coba saka anak nggih Bu, anak Bu. Bodoh, tenan nggih, bocah diomongi ra enak. Niku nggih ujian masalah. Nun sewu, garwane ora bapake ku dhisike cek manten nyanti kok kowe enak, suwe-suwe kok sorewet. Ora kata itu nggih ujian. Pendapate ngene, pendapate kono, kok angel disantok nih. Niku namine nggih ujian. Moro tuwa kok sewu, blabrik moro. Blabrik moro. Terus aneh-aneh sing dijaluk. Lah niku nggih ujian. Tonggo iki kok ya usil ae kepo ae. Iki kepo, Mbak. Kepo iki tak sepitu saya rasane. Lah niku nggih ujian. Ipat jenenge peserta. Nggih. IP lho kok adu-adu ae. Yo sumpah. Lah niku nggih namine ujian masalah. Tujuane Allah maringi masalah iku nggo nguji, nggo ngukur sepiro keimanan kita. Dekat ning Allah apa ora. Gelem salat tahajud napa mboten. Berarti iki ngeten lho sewu. Diaturiken salat tahajud. Ayo dik jarine Pak Yai ade kok salat tahajud. Iki suamine matur ta, Guys? Yo Pak, yo sesuk salat tahajud. Tenang salat tahajud iki orang dino ben usahane lah wis Mas ayo salat tahajud. Dadak Allah muji. Wa minan nasi mayit buduna ala hati. Dan sebagian manusia itu nek masuk Islam dipuji. Apa dipuji? Dan ada yang itu namun tetap nyawang. Nek untung nih yo tetap dilakoni, nek boten dilakoni. Ini contoh suami istri. Lho, dhewe salat tahajud ya Bu, seminggu kok usahane tambah bangkrut. Napa Bu? Bangkrut dalam anak iki kok gak jodoh salat tahajud. Jadi gak jodoh. Awake dodol ndok, ndok pecah kabeh. Awake dhewe pentol kaya budik kabeh Bu. Iki pinggir, kok gak jodoh salat tahajud. Ora iro ya. Iku omongane wong sodron karo wong kocok. Ya kalah ngoten ya Bu. Bilang udah tetep pilih. Apa tetepmu? Nggih, Pak. Pas main kita kata. Ojo malah apa kenduk, tapi tetep semangat. Wong iki bener ora iki.
bagaimana menjadi kecil. Masalah sakjane cilik sampai ora iso nyikapi masalah. Dadi masalah gede. Kok nek bapak Bu masakan kok asin kaya bebel. Ora samsu. Lho mati elang. Sopo iki dalane apa ngerti awake dhewe. Nek ya ati coba dilok nek Bu masakan asin kaya bebel. Wis ngambang kamar iki tak telu dibuka kabeh. Itu tidak kita buat nyikapi sampai nyikapi masalah. Analognya enggak saya. Saya ini botol, ini botol ini kalau masuki uyah sak sendok, botol toyo ini rasa asin. Jangan tiang itu nek wonten masalah, kalau kita menyikapi dengan tidak bisa tambah sumpah asin. Tapi tiang itu kok sakit nyikapi masalah, contohnya wonten uyah sak sendok, dilebetne air sak kolam masjid iku masjid. Jenengan leboni uyah sak sendok. Kira-kira kalau sak sendok mboten. Dadi setiap iki wonten masalah saged nyikapi masalah. Carane napa? Damel cepet wudu, ndang salat, wiritan, donga, merenung ngingeti sengenge. Ya Allah sing urip cetane Allah aku mencilik kaya ngene masa cilik wae lho kok gede. Mboten nggih ya. Pripun? Gampang. Jadi cara nyikapi masalah ngoten niku. Semua masalah itu ada solusinya. Ingkang maringi masalah Gusti sing maringi dalan keluar Gusti. Carane pripun? Kita diajari salat Bestani lo bisa sholat. Dadekno sholat lan sabar sebagai penolongmu dalam menghadapi ujian hidup. Dua masa teman curhat kono, curhat ini paksa status. Wong sak kampung ngerti kabeh. Guru-guru TV bosong sak kampung ngerti kabeh. Betul ya? Iku karena tidak bisa menyikapi masalah. Saya sulit. Sekolah buat motor Bu. Nah itu caranya apa? Damel sholat terus nomor terakhir jadi kan waladina yaquluna rabbi anna ada bajana tiang ingkang dicintai dening Allah nomor salah seneng donga apa Bu? Seneng donga. Dan donga ini terutama mohon dihindarkan dari siksa jahat. Akhirnya donga ya Allah. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Kalau itu dijasai guru kula. Ya ibu. Menawi kita salam Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu sholat niku mboten sah ucap itu langsung Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Peni itu. Oke lah nggih. Allahumma atas salam wa minka salam. Nggih maca Fatihah, ayat kursi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tas amal. Tapi ucapan pertama adalah maaf buat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ajirni minan nar. Baru
diciptakne wonten alam dunya niku kenapa Bu? Ibadah. Ibadah ya sholat, nggih kajenengan aos ngeten iki, nglayani swaminipun, ngramut anake, apik ning tangga, sedekah niku sedaya namine ibadah. Dipun persedi kami. Alhamdulillah. Pinter-pinter. Nggih, monggo. Masalah Jibril nggih, sadene donga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi Dados menurut surat Al-Furqan ayat 63, 64, 65, orang yang dicintai dening Allah menika disebutlah tiyang ingkang rendah hati. Boten nomor tarik tiyang ingkang menawi dihina diejek dilokne. Tiyang itu balas dengan perkataan yang menyeramkan, tidak membalas dengan balasan yang jelek. Saged dikirakan ingkang paling gedhe duwe ati apik. Napa Bu? Duwe ati apik. Salate pas. Oh. Coba. Mas, malaikat bingung. Kalau mau surga, nanti kehateran. Kalau mau neraka, tapi sholat, malaikat bingung. Bocor. Malaikat bingung. Makanya kalau nek sholat ini sae, artinya bisa. Nomor 3, tiyang ingkang dicintai dening Allah, tiyang ingkang seneng sholat tahajud. Sholat tahajud senang dilapak. Sebabnya apa? Menjadi kebutuhan. Tiang ini pun terbiasa sholat. Kok boten sholat sampai telat mah? Ati boten penak. Padahal ya, main kula Bu, kula piyambak pas main nonton saya. Iku rasane ati boten penak. Tapi wonten amalan penggantine sholat itu Mas. Astagfirullah. Astagfirullah minuli. Jadi saya jenengan hai apa menstruasi boten salat nggih support to. Dipikir tarik maos astagfirullah minuli. Ya Allah aku nyuwun kanggo saka setiap dosa. Nek maos niku insyaallah dosa kita dingapura lan ganjaran iku padha tiyang ibadah salat. Poso kan. Ojo pengen main sehari aku main wis ora. Sampai dhewe ya. Main ku nggih paringane Allah. Lah makane nggih kadang disyukur. Aku soal main iku nggih alhamdulillah berarti ibadahe saya terima. Ngoten nggih Bu? Nggih. Sekarang iki kok tiyang ingkang pertama berarti nomor 2
dan donga dimasuki ten surga. Allah niku maha kuwasa. Manusa sampun ditakdir niku takdir sampun ditekok. Tapi ingkang saged merubah takdir nggih Gusti Allah. Doa niku saged merubah takdir. Boten nggih Bu nggih? Donga niku saged merubah takdir. Apa mawon takdir sing elek utawa kok pun donga insya berubah dari takdir ingkang sae. Pripun saged dipahami? Saged. Monggo kita tahu anak pikiran kita sedaya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana lana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pengampun ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa akhirih. Allahumma mahfuzna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan semua urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat ya Allah. Allahumma tawil amalana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasrofi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wassalamil imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ilal khairi qulibna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa asyai abidna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Wa qina wa isana fitini wa dunya ya Allah. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami untuk selalu bisa dzikir ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur dengan segala nikmat-Mu, bisa khusyuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan ilmu pengetahuan agama. Wa zayyinil ilmi ya Allah, beri ketenangan lahir, ketenangan batin ya Allah. Wa arina bil taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapi kami dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Rabb, karuniakan kepada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat untuk dunia akhiratnya ya Allah. Rabbana fir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, sayangi dan ampuni kedua orang tua kami dan kedua kami ya Allah. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ya Allah ya Rabb, ampuni dosa-dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang mereka dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur ya Allah. Masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah ya Rabb, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, bisa menyebut kalimat la ilaha illallah. Hasbi min su'al ilmu bihajati, hasbi min su'al ilmu bihajati, hasbi min su'al ilmu bihajati. Ya Allah ya Rabb, kami di sini semua bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.